السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبيه نستعين على امور الدنيا والدين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرخا وسرورا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وقال تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun amma ba'd wonten ngersanipun para habaib para kiai sesepuh pini sepuh kasepuhan langkung-langkung dateng panjenengan Dr. Habib Muhammad Safi Al Idrus Saking Solo ingkang kula mulihaken. Bapak Ki Abdurrahim. Ingkang kula mulihaken panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Sambeng. Eh. Leres, leres. Desa Sambeng ingkang kula mulihaken para Bapak Ibu jamaah selawat sedaya ingkang kula hormati. Sokhibul hajah panjenenganipun Bapak Ngatimin, Pak Ngatimin, Ingkang Kulo Moli Jam Iya sholawat Ahbabul Mohtar, Saking Kalin Jalin, yang kami muliakan. Monggo kita sarang sareng ngaterakan syukur dari Allah Taala. Kandi kita mengucapkan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jalu menikah, Kulau penjenengan, Sagen dari Aken, Khadjati pun, Pangatimin, Sukuran, Sukuran, Anggeni pun, Dipun pari, Putu pop, anak ini, Putu, Putu, Gim nikah, Putrani pun, Mas, Sopo paan ini, Pakan ini, Radhidonomba, Sake paan ini, Sinten-sinten? Yas pokoke anake wong lanang karo wedok. Pak Wan gadah putu ingkang dipun paringi nami Lofi, Yuki, Estifani. Est Estifani. Wis pokoke tulisane ra muni tak waca sak mathoke. Muka-muka niki lanang apa itu? niki? Kakung nggih. Cewek. Ya wis, muga-muga salihah. Allahumma Kaping kali sholawat salam katur dening Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Aniki kalih nenggo dhuhur Habib. Kula tak main dhuhur riyin. Pokoke sak rawe maido. Neng nek kesel aku medun dewe. Alhamdulillah Bapak Ibu dan teman-teman yang sering kumpul-kumpul ngaji solawatan dalu nika ujug-ujug panggil panggih ndur HP malih nggih. Alhamdulillah. Ujug-ujug Ana ngundang kiai kok limang dina iso iki. Alhamdulillah niki. Kenang apa? wan, Pak Wan kok ngundang Habib. Kula jelaske sadurunge diluari Pak Wan niki keluargane putrane niki badhe nglairke secara hitungan niku operasi. Akhirnya dinadari kok kira-kira operasi undang Mbah Habib. Oh, ngoten berarti luar to ngene iki nggih. Mengki insyaallah badhe mbatek opat luar ningko sing badhe mbatek Mbah Habib wong kula Habib rek. Bapak-ibu ingkang kak lo hormati, jadi sedalu niki bayi'an, bayi'an itu maksudnya walimah tutas walimah maringi nami putra, putra ini pun yang kak dipun paringi mbak adik lovi, yuki, wah jenengnya kok akemen ya, lovi, yuki, terusan pilih mbak, este, Ani, ono anu es teh barang ya. Ono anu kono ya, ndi. Estefani dah matamun. Lah napa jeneng niku sae-sae. Rasulullah ngendikan man wuli dalahu mauludin man wuli dalahu mauludun palyuksin ismahu. Kapan kok diparing anak niku dijenakno sing sae? Lofi Yuki Sae nggih. Masyaallah, jeneng niku ora kudu Arab. Jawa mboten napa-napa, sing penting sae. Kados Pak Soekarno nyatane dadi presiden. Tuh. Ora kudu Arab. Arab tapi kleru. Lha ana jeneng anak kok jenakno A ah. Lha Qati'ah manane pedot selawase. Keri-keri digawe kha Qati'ah. A berarti luput selawase mula ini tidak jeneng ke sing artinya sing genah contohnya selamat tapi kecemplung sumur lah ya selamat jadi orang kok selamat maknane maknanya selamat moga-moga jadi bucah sing selamat dunia Mba mbak-mbak yang namanya nama Jawa jangan kecil hati sampai di jenak sutini ini aku betul nopo-nopo Artine, Sutini, Suntari, karna apa kok nganggo iii wong Jawa nduwe peduman, nek cah wedok jenakno i ii ngisar kuwi maknane ben tawadhu andap asor mulo niki Pak Wan putune jenenge Lavi Yuki kok anggone Stefani niku ben dadi bocah sing andap asor karena ii iki cara khafat kasrah kasrah ku tawadhu mulo wong Jawa nek jeneng cewek rata-rata nganggo bangsa i Dene sapi iki dewe neh. Lah kok wong Jawa dhisik nganggo Mbah. M, M iku artine contone Suminem, Suliyem kok nganggo em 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 kuwi. Ini adalah menyikapi sebab Ibu Siti Hawa, Ibu Hawa. Hawa iku jare wong Jawa, Hawa iku mangap aa. Mula nek ngedegno omah aja ngantek tiba. Hawa kutu tipe Adam. Lah ditanggapi wong Jawa nek nggek jeneng cawadan, maka di M yang terakhir adalah Suliyam Sutiyem. Berarti nek M mingkem m. Ini besok nek ndek anak wedok kuwi ben gak cerewet. Mulane di GKM iku zaman kuno ning nek zaman saiki wis ora usum sing penting ngetren. Lho ngantek anakku dhewe iki sing nomor 5 iki jenenge yang ngetren. Anak Kiye jenenge Rara Jajal. Lho. Lah iki saiki, lah cah lanang saiki jenenge ya ora kaya jaman dhisik. Saiki se. ana anak kok jenengane Padimin, mesti diguyu wong. Mulane muga-muga iki pemuda-pemuda saiki se menake iki muga-muga dadi pemuda yang sing cewek-cewek nom-nom iki salihah. Kalau paling seneng nganggorono rebananan undang Habib kok teko kabeh Masya Allah mulai kalau maghrib teng todanan niku wawait sore cah nom nom wis bergudak berguduk wis gawa gendiro Alhamdulillah sing cewek-cewek mulai bar maghrib wis toto toto Masya Allah muka-muka saya sedoyong ya Allahumma Allahumma Mula ngantos syukuran Pak Wan Pak Ngati napa kok syukuran? Saleh iman Wal-ali wal-as'ha -ah -ah Bimangkot wahadah Wal-ali wal-as'ha -ah Bimangkot Terus Hei weh sayo Zali iman iman banget wong ayu ora sembahyang iman iman banget wong ayu ora sembahyang siti fatimah ayu ayo ya sembahyang siti fatimah ayu Ayu ya Sambahiyah Salli wa sallimta. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Dari bayi niki riyen para alhamdulillah. Sebab lahiran niki pelahiran ini rekoso. Wong wadon ki luweh re wahnan ala wahnin. Mulane kanca-kancam nom. Sing ijen nom-nom sing kalau kula jenengan kok nglahirke, kapan kok nduwe lahir di depi ben roh rekah Rakasane wong wadon kuwe tak iwangi Mbak Rekasa. Baleni neh, Rekasa. Ya Allah, lagek nyidam rongsasi, sasi wis kudu mutah-mutah. Ha, ho, ho. Kene tok derek. Wo tak watok, jawab e penak, ape niki le putrane Pak Wanak gitu. Sing lanang jenenge sapa? Siapa mas jenenge cah? Rikin. Kok rasa Rarok kabeh iki Pak Ne cah? Lah iki jajal umpamane niki lho sing lairke niki ra gerong sasi wis. Ya Allah, wong hamil ora sasi wotawato. Rubah-rubah, kadang orang doyan mangan, tekoke lanang gene dik dik. wotak waktu turan turun jawab e apa? Abenek Mas, sing lanang nangis, alhamdulillah. Gara-gara aku, dek. Ngono apa ora? tambah sasi, tambah sasi, tambah gede, tambah sasi, tambah gede, sangangsa. Sangang, sangang, sang sasi nek wis sangangsa siki terusane bentuke ngene iki lho. Delok. Mlaku ne mengene iki, boso sasi mlakune ngene, Masyaallah, Allah. ngono ki sing lanang ya ngene kok. abot. Lho sapa ngono ki Urung kok nek wis kadung ape nglairno. Ah. Ah. Alah, masam. Wong ape nglairno masam. Sing urung-urung ya aja mbak-mbak sing tau medeni-medeni. Wong aku tau ngadepi bojoku ape nglairno ki jebule medeni. Wah gini kok, wah uh. uh. macam-macam kok ya, lo tenan, lo bapak pengalaman, wong mana lagi penglima kok, lo kok hahah deh, lo lah kiai pah anaknya deh, hahah lah, kiai kok anak sito yang sengakeh, paling gak lima, enam, pitu, alhamdulillah. Lah ila Allah rek aja so, jajal kadung ngene-ngene. <tipun>. I lo tekok yo ndak. ngene. Lo ngene iku melane calon lanang. Nek kowe kok bojo mping lairno, aja mbok tinggal metu. Mula kanca-kanca rebana sing jeneng-jeneng iki lho, malah udut ning emper purko Mas. Ni ene. Lah wae Mas, ngedepi bojo kowe elek. Lah pel apa? buka piro mbah? Lomba piye yeah, lho kaya ngono polahe. Padahal wong lairno rekoso, Mbah Pi'i sing paham anak yang kelima. Mulai tak terno ning puskesmas sampe sametune, hmm, medeni. Mutu ora gek aku ngono. Ya Allah Gusti, Gusti ngono kaya ora aku ngono. Ya Allah, mulane kanca-kanca iki sing selawatan. Mbok menawa iki hamil, muga gampang. Allahumma Eh kanca-kanca sing lanang-lanang Joko, mbok menawa iki dina golek cah wedok kok angel. Muga-muga ngobar pengajian iki payu kowe. Cocok ya amin. Muga-muga kasil Mas ye. Allahumma. Lah napa kula panjenengan iki kok ngundang Habib? Leres sebab di anak niki tujuannya boten sanes Namun supaya anak dadi anak yang soleh dan soleh. Uh, monggo uh, Dr. Habib nih. Alhamdulillah. Yo. Tolak ali, tolak ali, tolak al dhisik, tolak ali, tola ali, tola ali yo yo. Cepat, cepat Habibin muka. an <tuh> ala Muhammad. Alhamdulillah. Muka-muka terang. Alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah. Habib samun rawuh nggih Alhamdulillah. masyaallah. Alhamdulillah, dari pengajian. Alhamdulillah, muko Lha nah, kula panjenengan sedaya putra, kula njenengan didayuh di Nabi Adibu auladakum ala salasi ki salin khubbi nabiyakum wa khubbi ahli baiti wa qiraatil qur'an. Dadi nek ndek anakke siji supaya kula panjenengan kon ngulang siji Adibu auladakum ala salah siki solin khubbi nabiyakum kon seneng karo sinten kanjang. lah seneng kajen nabi ini termasuk dulang karunduro habib kon moco sholawat nah ini pun selawatan terus berarti kulon jenengan alhamdulillah muka-muka jenengan cinta karo rasulullah amin Allahumma nomor kali wakubi ahli peti lan kulon jenengan supaya anae diulang kon seneng karo ahli bed siapa ahli bed adalah para khabaib Mula nek anak niki supaya disenengno karo para habaib dalu niki ingkang rawuh ndoro Habib Muhammad Sabi Al Idrus muga rawuh niki berkahi dateng keluargane Pak Ngatimin khususi putrane sing nembe lahir amin Allahumma lan berkahi kula jenengan amin Allahumma supaya seneng karo ahli bed. siapa ahli bed para habaib Enten Habib Seh, enten Habib Lutpi, enten Habib Sinten Umar, sing sering-sering teng mriki, Habib Sarif. Muga-muga kula til kumantil karo para habaib. Amin Allahumma. Lah ciri carane cinta? Setiap ada maulid, setiap ada selawatan rawuh senat paham arti artine ning kula jenengan melok rawuh muga-muga atine jenengan remen kare khara habaib ndadekno urip sing barokah Amin. Allahumma. Amin. Sing nomor 3 atil Qurani lanek ndek anak iki dulang supaya seneng karo maca Qur'an. Maca Qur'an. Muga-muga Sing pun bon sepuh-sepuh ora iso maca apa-apa wong sepuh kok. Ora iso ora masalah sepuh, sing penting anake pinter ngaji al -qor. cili-cili Neng paut ah. Iki njuk suwo kabeh malah do payu rabi bareng nggih kok. <tuk> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti nyun sewu niki wong kene yakin demi ane HP baro. Masyaallah. Apa nek aku nek rangkulan. Ah. Alhamdulillah. Oh, ya Allah, umpama besok aku kepethung malaikat, pipiku mun rate temmelek Habib malaikat. Oh ya wis ra sido kowe Alhamdulillah. Ya Allah, aku rak ampun matur gene Pak Lurah Salaman karo wong sing tahu salaman karo wong sing tahu salaman karo Kanjeng Nabi suwarga. Lha nek kowe salaman karo Habib, ndur Habib, terusan Sopo kono pamu pethuk wis salaman karo pamu. Nah bujuku ratau peduk dari Habib Sapi'i, ning bujuku angker tengah tak salami, tak kukah, tangi-tangi, tiba habib Habib. Lalu ada lagi ulangannya orang ahli sunnah wal, jamaah, mula Masya Allah todanan, lah yang sepasar bayi kok ngundang habaib, Alhamdulillah. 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 Ya, jadi ini anak, ya Allah, anaknya normal, Alhamdulillah niki. Sebab bayi kena normal, nikmat nama no badan. Nikmat. Ya Allah, mbah sa lahir precet ora sah operasi. Mbah pakane, mbah ibune nazar ngundang Habib. Dadi ne Mbah Pi imbuan. Mbah sa Mbah Pi iso apa ora ngundang Mbah Pi he eh lah parani alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, kula diparani nyuwun dina Mbah kapan? Malam rebuh, lah gak usah kiri-kiri tak buka kosong belong. Kosong, bagusan ini cocok, aku ngomong. Nang samping nih, anggenang samping kok, kok apa gemes mbak Yudhurohim. Neku gak sidot, kamu kok gak sidot udan ke? nek wajah rendengan, amin. Lalu aku ini rendengan mbak Masam gak tani pilih. Loh, kiai tani lho ora tani piye. Lah iya nek ane sing ngundang lho nek ora gak ngahngoh aku. Muga-muga panene sae nggih. Nggih. Dijajal bayi niku Masya Allah, Muga konor normal. Niki nangis napa mboten niki nyuwun sewu sing keluarga bayine nangis napa mboten? Nangis nggih. Lair e ki lho, Nangis nggih? Niki kabar wonten cerita teng darah Ana bayi lahir ora nangis, meneng ayo. Ngantek saiki wis gedhe, ya ora ngomong belas, U oh, u oh, u oh, u. Oh. Molane kok nek anak kok ora tau nangis, aja ngene. Alhamdulillah anak kok ora nangis, oh bisu. Nangis. Lah bayi nangis iki nandakno insyaallah iso ngomong. Ngomong, heh lho nek bayi kok nangis lopi lopi kok nangis gempang momongane nangis jare mbah wan ngene lho gene rek nangis mbah pak mbah wis didelok jubule apa pipis alhamdulillah bayi riyen niku nek pipis diwawii nganggo air dingaron tapi saiki nek bayi pipis wawie mboten banyu napa Tuti Ti Subasah Nek nah, lahirmu di sekopyok ning ngaron Bapak bayi rin terima suwe ane sarungnya pak ane Nge Tapi mbak suwe gede kok ya cantik cantik Mbak suwe gede kok gua anteng ganteng ada lo Senengnya selamatan ke ya lo Songkoan ras songkoan ya kompak ya Alhamdulillah Dan rapopo sing penting kok gelem teko no Alhamdulillah Aduh, nanti wih. Ya Allah dong waru hidu aku wadu aduh. Tang waru mukong-mukong undang nih. Allahumma. Bayi ini nangis. Bosa didulok kok pipis. gang setengah jam kerekin nangis nih. Masa Allah mbahuan perik nangis. Igeni dulok jajal. Pipis pora. Boten tak pak. Kere-kere Jadulang-dulang. Akhirnya tukar lontong Nenggo-nenggo. randu lontong limo te. Telas lontong pira? Limo. Lepake karo ibune kok. Oh ibune ke lontong 13 sing nusani re. Ya Allah, nangis nesing terakhir jebule nangise ora ngalih, ora pipil jebule le nali mbae rodok kebakon. Mula jenengan bayi kok na nangis susah leh momong, mulo kok bayi nangis iki nandakno muga-muga besok ngomong, ngomong sing sae. Amin Allahumma. Yang paling terakhir keranten Habib sampun rawuh, kula bareng-bareng nderek shalawatan muga konto Amin Allahumma. Monggo sampai wingking pol kono, boh paham boh ora penting kita membaca shalawat. So yang penting maca sa Gus Ali apa dunya rewel membaca selawat so, ruwet pemikiran maca so, bojo minggat wacana ora balik ya ben muga-muga selawat so, niki baro geger karo bojo selowati so, ora wis dhewe Bojom kok nasu terus. Anggir, Allah masalah ala Muhammad. Allah masalah ala Muhammad. Ah, ah, ambruk bojom terus. Maksudnya ambruk, pi, wis dia wis si, udah tuduh di bangku, jenengan jajar pelak. Masalah ala Muhammad. <laughs> Dati ngir bojom ini, Allah masalah ala Muhammad. Oh rasidho. Mulanya calana-lanang sing di bojom, nek bojom nesu moco. Nang ini. Allah masalah ala Muhammad. Nggak usah ini. Akhirnya kakak istan tersuh. Baru kakaknya moco. Salawat. Namun ini kisah yang saya sampaikan. Mungkin-mungkin kalau jadikan. Sekarang ulama. Dari akhir karib khabaib. Cinta datang ulama para habaib Untuk apa? Ngung loncati. Kita cinta kepada Rasulullah Muhammad. Salallahu alaihi Wasallam Cinta datang Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirul kalam. Wallahu mafik ila Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.